Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa nafa'a. Hadihi fi ulumihi tarajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh. Sintanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. As-sadaqatu utawi sadaqah. Iku tanpa'u nolak. Nolak apa sodakoh. Mi tata sawi. Ing pati Allah. Waqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sodakotu sirra. Sodaqatu sirri utawi sodaqah sing samar tutbi'u iku mateni apa sodaqah sirri qodoba robbi ing bendune pangeran wa sodaqatul alaniyati utawi sodaqah nedeng iku junnatun dadi tameng to benteng minan nari saking neraka. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika pilih sedekah niku saged nolak dateng Allah pati sing Allah maksudipun mati sing ten mriku buruk. Contone kados kerem kerubuhan wit kena longsor ketabrak nopo elektrik niku nek bisa ditolak niku kanthi kula lan panjenengan ngatahake sodako. As-sodako tu tatpa'uni tatas sawi. Di sodako itu bisa ditolak. Bisa nolak. Datang mati Allah. Atau mati sing ora api. Mati buruk. Atau sekerem. Kelem. Rukuan. Waqala sadaqatu sirri tatbi'u ghadabar rabbi. Sadaqah sirri iku bisa nolak ing bendune pangeran. Ateges pripun? Sadaqah rahasia. Rahasia iku ora ana sing ngerti, berarti sampean sadaqah ning langka sing ngerti dalam arti sedekah kuwi meneng-menengan. Kaya to sampean sempat arep sedekah ning masjid lah. Sedekah ning masjid berupa apa lah? Duit sejuta. Niku diparing mboten diparingke pengurusnya tapi dilebokke tong amal. Tong amal niku bengi-bengi. Jadi kan orang-orang yang moro-moro yang tong amal ono duit sejuta. Lah iku termasuk contoh sedekah sing siri rahasia. Nah niku nek umpamane sedekah siri iku saged nolak datang bendune pangeran.
Nah, bendune pangeran iki rupane apa? Contone nek umpamane kula panjenengan niku lampahi kesalahan. Iku kan biasane kadang Gusti Allah kuwi pengene nyiksa, kadang ya nyiksa nang neraka ya nyiksa nang donya barang. Lah kuwi siksaan sing nang ngono coba sing nang donya kuwi ora sida bendu Gusti Allah kuwi. Jatahe maune pak dicoba ora sida mergane jenengan niku sedekah. Sedekah siri. Sedekah sing nang kono bisa ndedekke bendune pangeran niku mboten sios. Niku mateni bendune pangeran. Niku umpamane kula panjenengan niku sering-sering sedekah siri. Kudu barofi iku ditutfiu. Tutfiu ku berarti dipateni. Jadi ora sida. Tidak jadi. Sedaqatul alaniyati junnatun minannar. Lan sedaqah sing nang kono ngedeng to tampak kelihatan. Ku dadi tameng. Tameng itu penghalang to benteng. Minannari saking neraka. Jadi kula panjenengan niku di kon sering-sering akeh sedaqah. Tujuane apa niku dadi junnatun tameng. Tameng utawa penghalang senang kono minanari saking neraka. Jadi penghapus siksa. Istilahnya penghapus siksa nih cara maune jatah ten ditulis kesalahan-kesalahan apa niku mergane sering-sering sedekah niku jatah ana dosane akeh dikurangi dihapus kesalahane dihapus. Mulane dadi tameng utawa dadi penghalang saking neraka. Penghalang dari neraka. Kalau ini kan ngekeh-ngekeh-ngekeh, sedekah namun. Waqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu utawi sedekah iku tasuddu buntoni apa sedekah sab'ina ing 70 baban ing siji lawang minasu'i saking Allah. Minasu'i saking Allah. Jadi sedekah niku saged buntoni 70 lawang dari keburukan atau kealanan, kealonan nang kono. 70 iso menghapus nang kono bisa dihapus nang kono bisa sedekah soal sering-sering sedekah. Sering-sering sedekah nang kono bisa buntoni sabina beban ing 70 lawang dari keburukan. Sampai sering sedekah bendino boten kedah nang kono kata sitik po sak onone sedekah ki ora kudu berupa duit. Di sedekah iku enggak harus berupa uang sing nang kono kuwi piro gede. Tapi yo berupa benda pun bisa. Upamane tanggane butuh apa, nah iku dikei. Tanggane butuh brambang. Lah iku dikei. Brambang opo lah janganan. Kaya riyen iku sering dilampahi kados tiyang lintun kan biasanya nek cara biyen niku sering cara tangga butuh brambang, nah iku jaluk tanggane. Nek saiki wis ora usum kados e. Brambang kadang ya lombok, kadang apa lah pokoknya bosane nang kono makanan sing nang dapur. Iku nek riyen iku tangga iku biasa, silih-silihan ya biasa. Iku termasuk sedekah, ngei brambang, to ngei apa kuwi? Da lombok, apa bumbu dapur, itu termasuk sedekah. Lah iku bisa buntoni 70 baban minasui. Jadi bisa menutup buntoni 70 lawang dari keburukan. Mulane kon sering-sering sedekah, walaupun sedikit nang ngono. Walaupun sedikit. Wa qala lan ngendika sinten jenabi sallallahu alaihi wasallam ittaqu wadiya sira kabeh annara ing neraka.
Walau bisik kita merin, walau bisik kita merin, lan senajan kelawan sak sigare kurmo. Walaupun sak sigare kurmo. Wa ilam tajitu. Mongkolamon orang nemu sapa siro. Wa ilam tajitu mongkolamon orang nemu sapa siro kabeh. Pabi kalimatin mongko kelawan kalimat toyibatin kang bagus. Terus itaku annaro walau bisikil tamrin, bisikil tamrin. Jadi wedya sira kabeh ing neraka walau bisikil tamrin, maksudnya jenengan kon wedi neraka, kon sering-sering sedekah, itu termasuk kon nang kono penghalang dari neraka. Kon sering-sering sedekah bisikil tamrin walaupun dengan sak sigare kurma. Jadi sedekah itu penting. Ora kudu sampean nang kono ora harus salat toto iki ora, tapi sedekah juga penting dianjurkan. Soale sedekah iku rasa syukur. Rasa syukur awake dhewe niku diparingi nikmat kalih Gusti Allah. Mbah kowe rupa harta benda atau kesehatan ataupun yang lainnya. Nah iku walaupun nangkono sedakoi bisi kita merin, walaupun dengan sak igare kurma. Lah soalnya apa sak sigare kurma? Lah sak sigare kurma kopi bermanfaat. Saumpamane, umpamane ana wong sing kelaparan. Kelaparan yo kuwi kan kadang ana wong kelaparan burung mangan pamane rong dino. Iku krana sak sigare kurma iku saged bisa urip. Mergane nang kono pas mulai nemen kok kelaparan ora ana apa-apa. Iku ora duwe apa-apa. Iku dilalah ana wong ngeki sak sigare kurma iku berarti sekali. Iku bisa memberikan kehidupan karena sak sigare kurma. Utawa wong sing nang kono kehausan. Kehausan ngelak. Iku kan nek wong umpamane ngorong utawa ngelak, iku butuhe nemen sak gelas, mau itu berharga daripada tidak ada. Lane sedekah walaupun bisiki tamrin, walaupun sak sigare kurma. Walaupun sak sigare kurma iku ana manfaate. Fa ilam tajitu pabikil pabikalimatin. Lah nek ora nemu manfaat nek ora duwe kabeh. Ora duwe kabeh. Kurma ya ora duwe, dhuwit ya ora duwe, pakaian ya mung siji. Lah ya ora iso sedekah. Lah sedekah nganggone apa? Ya sedekah nganggo bikalimatin thayyibatin. Kalimat thayyibah, kalimat sing nang kono bagus. Jadi ucapan yang baik. Ucapan sing baik ora orang ganggu wong liya. Tidak mengganggu orang lain dengan ucapan ataupun dengan perbuatan. Contoh nang kono memberikan kenyamanan. Memberikan kenyamanan. Nah, contohnya ten majelis lah, majelis. Majelis kio berarti yo jenengan kumpulan ten pundi lah. Nenggon kumpulan apa bae. Sampean teko. Iku sampean ujug-ujug nang kono dongeng sak serun-serone kan ganggu wong liya. Mengganggu orang lain. Iku kan ucapan sing nang kono mengganggu. Sing jatai nang kono pak nggo krungokke umpamane ana musyawarah iku koncone sing nang jejer-jejere ora krungu mergane ora bisa ngrungokke ana sing dongeng. Ana sing dongeng ngecuprus biasane kadang-kadang enten mangkate niate nang kono pak arep musyawarah jebule malah musyawarah dhewe karo koncone ora malah ngrungokke musyawarahe. Lah iku tidak mengindahkan ataupun mengganggu yang lain sing pengin ngrungokke musyawarah. Iku sama nek umpamane wong sing mending menang, nek sampean menang iku malah memberikan kenyamanan. Memberikan kenyamanan, senang kono, wong liya bisa ngirengke musyawarahe. Tanpa mana musyawarah. Tawa dalam pengajian, itu sama juga. Pangrungo ilmu, ya nek pengin ngrungokke kok sampean malah ndongeng dhewe. Lah iku termasuk memberikan kenyamanan ataupun kalimat sing bagus. Iku termasuk juga sedekah. Termasuk nakono sodakoh ittaku an naro bisik kitamrin
Fa ilam tajidu fa bi kalimatin thayyibatin. Nek ora nemu dengan saksi gare kurma iku nganggo kalimat sing bagus. Wa qala lan ngendika sinten jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tastahyu. La tastahyu aja wirang, aja isin. Aja wirang sira kabeh min iqta'il qalili saking ngawehake perkara kang cici. Aja isin sapa sira kabeh min iqta'il qalili saking ngawehake perkara kang cici. Siti. Fa innal hirmani mongko satemene kalingan utawa ora weweh iku aqallu luwe cici minhu tinimbang ide. La tastahyu min iqta'il qalil fa innal hirmana aqalla minhu. Di sampean kabeh niku ampun isin, ampun wirang. Apabila nang kono ngei utawa ngaweh sesuatu sing sedikit. Sing sedikit menurut umumnya, menurut orang lain, tapi menggawe sampean yo mending rada akeh. Pamane. Walaupun nang kono ki sedikit aja isin sampean aweh, aweh sesuatu. Soale fa innal hirmana aqallu minhu. Nang kono daripada sampean sak temene sesungguhe kaling-kalingan utawa tidak melakukan itu lebih sedikit daripada sedikit. Nah, mulane tidak melakukan itu lebih sedikit daripada sedikit. Jadi mending ngei siti daripada orang ngei. Iku mula. Kanjeng Nabi Muhammad matur ngoten. Jadi aja wirang sira kabeh ora usah isin walaupun nang kono sampean ngei siti. Arep sedekah kuwi ora kudu pira-pira sampean siti wae ya ora apa-apa sing penting sak duwene daripada orang ngei. Tapi yo nek umpamane duit akeh kok ngene siti yo kuwi kebangetan. Dite triliunan nge ini mong umpamane ono masjid ono gawe proposal ono ngajake muridan nang kono wonge sugih kok metune 20.000 kan kebangetan duite sekekan metune 20.000 lha nek kaya wong sing cilian yo pantas nang kono tergantung nang kono dilihat dari segi kemampuane kemampuan orang tersebut. Jadi aweh sitik ora apa-apa melihat kemampuan kemampuan seseorang. Ora usah isin. Kanjeng Nabi pun matur niku ora usah isin walaupun aweh sedikit daripada sampean tidak memberikan. Soalnya memberikan itu membantu sekali. Membantu daripada tidak memberikan. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wonge iku nahara bentak-bentak sapa man sailan ing wong kang jejalu naharajhu mongko bentak-bentak ing man al malaikatu sapa malaikat yaumal kiamati ing dalam dinten kiamat disopone wonge manahara sailan sopone wonge bentak-bentak padu lah nyentak karoan wong sing jalo naharatu al malaikatu yaumal kiamat. Jadi bakale malaikat itu bakal bentak-bentak nang dino kiamat. Terus sampean umpamane ana wong jalo, pengemis apa wong jalo, wong amen lah, utawa wong apa. Sampean ana wong jalo nang kono dibentak-bentak mrene terus njaluk duit. Emange oh mbok kerja sik nom. Kadang kan kaya ngono. Jenenge wong jalo kuwi mesti butuh. Pak ngono wong nom, pak kono wong tuwa. Nek pancen ora pangeki ya tolak secara api ngapun teni buatan enten
receh wato. Iku kan selesai daripada sampean bentak-bentak. Bentak-bentak karoan jengkel. Jadi nek ana wong jalo niku mboten angsal jenengan sedanten niku bentak-bentak. Wong ngusir cara kasar. Utawa ngei tapi karo ngece iku ora oleh. Ora oleh. Tidak boleh. Lha nek umpamane kok jenengan karo wong ngemis utawa wong sing jaluk bentak-bentak ku bakale engko nang dina kiamat malaikat ku bakal bentak-bentak sampean. Bentak-bentak ora diindahkan soalnya sampean ora ngindahkan karo malaikat karo pengemis utawa wong sing jaluk. Yo engko besoke bakale dina kiamat yo dipendak-pendak karo malaikat. Kudu wales areng Gusti Allah ku males lewate malaikat. Mula nek umpamane ana wong jaluk niku nek umpamane panci ora duwe ya ditolak secara halus, secara lembut. Mboten kenging jenengan kok betak-betak. Betak-betakan. Utawa sampean jaluk, jaluk pun jaluk nang nggon proposal, kus kebalikane berarti wong sing jaluk. Wong jaluk tapi tomak ku juga tidak boleh. Tomak kita dalam arti dua ini prasangka sing berlebihan. Contohnya, yo jalui proposal, proposal masjid, atau proposal apa lah. Tenang kono jalui sama dikon, kon jalui bilalah, jalui karo wong suki, wong suki. Niku di suwune tulung kon apa kuwi dados donatur niku delalah kok ngene kok 20.000 tok 20.000 tok nang tamplok blak kok 20.000 medit ngomongi medit wong ora kena dadi umpamane sampean wong suki kok ngira 20.000 sampean langsung otomatis mendakwa utawa mengucapkan kata-kata medit kepada orang yang kaya tersebut ku jenengan boten saged termasuk juga menyakiti juga dosa. Dosa sing nang kono tomak. Pingine ngarep-ngarep sing akeh. Padahal belum tentu orang kaya tersebut iku nang kono pas dilalah orang ana duit. Mulane ngene 20.000. Kadang ya kalau kok pancen ora duwe duit, iki soalé iki utang. Yo jadi belum tentu sudah. Belum tentu orang kaya itu selalu pegang harta atau uang ataupun harta yang banyak. Lane nang kono wong sing ngei ya padha bae ora oleh mentah-mentah, wong sing dijaluk ya ora oleh tomak tur mengatakan bakhil karo an wong sing arep ngei. Ku ora oleh. Lane jenengan sedanten iku sedekah, sedekah Wakola lan ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mahrul huril aini. Mahrul huril ini utawi mahare widodari. Utawi mahare widodari. Kang cebolok. Oh, kang belalak mritate. Utawi mahare widadari kang blalak mripate qabdatu tamrin iku sak gegeme kurma wafal kul khubzi lan sak sigare roti dados nang kono Kanjeng Nabi matur malih ngendikane Kanjeng Nabi dawuh mahrul uril ini qabdatu tamri wafal kul khubzi mahare widodari sing nangkono blalak mripate iku qabdatu tamrin sak gegeme kurma wafal kul khubzi lan sak sigare roti iku mahare bidadari cara mahare iku kan berarti nek arep nikah niku kan enten mahar lha iku mahare widodari
niku hanya nang kono sak gegeme kurma. Sak gegeme kurma kalau sak sigare roti. Jadi ora akeh. Hanya sak gegem kurma karo sak sigare roti. Ku nek umpamane sampean kepengin ten swarga kok duwe bidadari surga sing blalak mripate iku sampean kon akeh-akeh sedekah. Soale nang kono mahare widodari sing blalak mripate iku mung sak gegeme kurma tok karo sak sigare roti. Dadi sedikit ora akeh. Jadi kalau nek umpamane pengin widadari ya berarti sampean sedekah sak gegem kurma karoan roti separo. Pernah yo koyo-koyo ora pantes yo bekeke wong. Yo sing dimaksud mboten kados niku, tapi sedekah sing bernilai niku qab dhatu tamri wa falqul khubzi. Nah, tapi nang kono sing sekirane padha kaya semono. Mahare. Ini dianggap mahare widadari iki sak gegeme kurma karoan separone roti iki tidak banyak. Mulane nek wong sing akeh sedekahe akeh ngene iku kok bakale ten swarga niku banyak pelayannya, banyak bidadarinya. Beda nek wong sing ora tau sedekah. Wong ora tau sedekah ora bakal oleh bidadari sing blalak mripate. Bidadari sing blalak mripate. Mulane nang kono wong sing sering sedekah niku bakal akeh bidadari nih ten swarga. Mula jenengan sedanten iku kon ngakeh-ngakeh sedekah. Waqala lan ngendika. Waqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mana qasa rasudo. Ora sudo apa malun bondo. Min sodakotin saking arai sodako. Kanjeng Nabi nanti dawuh malih berarti mana koso malun min sodakotin. Ora bakal sudo bondo sing jenengan sedanten iku di sodakote. Jadi tidak bakal jenenge sampean sedekah duite kok sudo. Nek secara matematika yo 1.000 disedekahke yo wis entek. Tapi nek cara Kanjeng Nabi karo Gusti Allah ilmune wis beda. Nek cara nang cara sedekah iku ora bakal sudo, malah tambah dilipat gandakan. Jadi sedekah 1.000 iku dilipat gandakan, malah dilipat gandakan. Dan Al-Quran itu enten berarti. Masalul ladzi na yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama tali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wa Allahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Iku perumpamaane sampean sedekah niku utawa napakake bondo iku ing dalam dalane Gusti Allah niku kaya wiji. Sampean wiji sing nang kono menumbuhkan 7 biji pikuli sumbulatin mi'atu habbah. Lah setiap cukulan mau iku bakal tumbuh mi'atu habbah, 100 apa kuwi? 100 biji. 100 biji sak pitu iki siji-sijine engko bakale arep metu cukulan maneh 100. Allahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Gusti Allah niku bakal mencukupi. Jadi ora bakal sudo sing jenenge bondo sing di nafkahake utawa di sedekahake iku ora bakal sudo, malah ditambahi. Ibarate wiji iku ditandhani 7. Sing 7 mau iku ana wiji maneh tukul maneh wiji 100. Dadi 700.
akan dilipat gandakan sampai tekan 700 mulane. Nang kono umpamane sedekah 1000 ya bakal dadi 700.000. Dilipat gandakan 7 kali. Dilipat gandakan lagi. Nanti tekan 7 juta. Iku umpamane sampean gelem sedekah. Umpamane sedekah 1000 ya bakal dilipat gandakan nganti 7 kali. Kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila. Jadi wiji sing bakal tukul 7 cukulan. Sing cukulan mau bakal tumbuh 100 biji lagi. Damulane nang ngono kon sering-sering sedekah. Sering-sering sedekah iku tujuannya apa? Yo sampean men gampang men dadi wong sing kepenak anggenipun ngelakoni ibadah ya kepenak dilalah dikei dalan sing kepenak tur nang ngono sedekah niku nggih termasuk sosial dalam arti hubungan sosial. Cukup nek sampean uripe ning alas dhewean niku kan ora iso sedekah. Mulane sedekah iku urip sosial, sampean hidup bermasyarakat kan bersosial. Jadi berhubungan kalih tiang lintu. Butuhke karo wong liya. Ora urip dhewe. Mulane sampean niku sedekah iku perlu saling membantu. Ora kudu sedekah kowe karoan wong sing melarat tok, karo wong sugih pun bisa, katanya wong sugih iki butuh bantuan. Lah sedekah kan tidak harus harta. Oleh nganggo tenaga, umpamane wong sugih butuh bantuan. Bantuan apa? Ya aku goleki tuan jae sampean ngurohe kan bisa. Lah iku termasuk bantu. Bantuan. Jadi tenaga pun bisa. Tenaga iku termasuk sedekah. Lah nek sedekah iku penting. Tor nek wis sedekah iku ora bakal dikurangi. Nek sedekah harta 1000 ora bakal dikurangi. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu syai'un adhimun. As-sadaqatu utawi sedekah iku syai'un suci-suci. Adhimun kang agung. Qala ha ngendika ing iki-iki kalimat as-sadaqatu syai'un adhimun salasat kelawan kaping 3. Dadi Kanjeng Nabi nate matur sedekah iku agung. Suwiji-wiji perkara sing agung iku dawuh ngasi ping 3 kalah salasan. Karena sedekah iku penting to agung banget faedahe. Jadi sampean kok sak umur-umur urip kok ora urung tahu sedekah utawa jarang sedekah iku bakal gelem misali. Menyesali senang kono kuwi kok besoke bakal gelem. Ten Quran iku enten wa angfaqu mimma razaqnakum min qabli ayya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa wa akum minas solihin. Jadi wong sing nang kono sak umur-umur urip nganti tekan mati kok ora tau sedekah iku bakal menyesali. Mulane nang kono ayak dia ahadakum mul mautu fayakula nuli ngucap sing wong sing mau mati tapi ora tau sedekah. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Nang kono njaluk karo Gusti Allah min bisa diuripke maneh sedelot. Ku aku pak sedekah kabeh duit bondoku. Min termasuk golongan sing wong sing soleh. Mulane wong sing mati bi duwe ni gelo pengin diuripke maneh sedelot bae sedekah arep sedekah kabeh sedekah min ora digolongkan karo wong sing merugi. Mulane nang kono men digolongkan orang-orang yang soleh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu turatul bala'i wa tatu wali al-umrah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. As'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. As'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. As'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim.